Nggih. Alhamdulillah niki Mas Petruk, Mas Dagong. Nggih. Wah, gara-gara sing mirsani tasih sak menten katahe. Ah nggih. Luar biasa niki calon penanggap panjenengan, Mas. Amin. Amin. Penggemare Mas Yoyo lho. Heeh, dongano warga Ponorogo pinaringan bagas kuarasan rezekine banyu mili. Amin. Ora lokak ning tansaya kebak. Nggih, nggih. Mila nyuwun sewu lho Mas Gareng, Mas Petruk. Mbak jumeneng apa kok lenggah. Mboten apa-apa nggih. Mboten napa-napa. Panjenengan sakniki rak digemari piyantun Ponorogo. Alah, nggih. Bendalu mesti panjenengan ngasta, mbok Nggih. pilih niki ming sharing hanya memberi masukan kali panjenengan. Oh, boleh, monggo. Kesehatanipun dipun jagi. Nggih. Mergi panjenengan sik dalang nom ya pinter hebat ya Mas. Wong nggih Mas Yoyo niku dalang sing ra tau leren. Jopir 2045 wis nampa. Gitu Mas. Ya merada ning aja nemen-nemen. Ora tinemu nalar 45 wis nampa job lho. 2026 pun rame. Nggih, pun wonten nggih. Kesehatanipun dipun jagi. Nggih. Nek menawi longgar meleke rada dikurangi, dahar-daharan daging rada dikurangi. Siap. Nggih. Sregep tirakat Mas. Lah kuwi lho. Kados critanipun Kang Rama Mbah Haji Sukron Suwondo kan nirakati putrane muga-muga iso sukses. Keterima uripe. Ketrima kabeh ingkang masih jenengan ingkang nomor setunggal dadi lurah. Mas Kalingga Purnomo. Nomor kalih Mas Kangkos, Nggih. tiga panjenengan Nggih. ingkang ragil estri dados dokter. Dokter gigi. Tirakate luar biasa. Nggih. Sampeyan lak ya mendine tirakat to ya, An? Bu, Pak kula nggih tirakat. Wargi Pak Sandirono niku. Poso pendem niku ket 2015 ngantos sakniki, Mas. Pakmu Poso pendem ket 2015 ngantos saiki loro rampung. kae iki mati lho, Ndul. Kae ora topo pendem pakmu kae mati. Kowe mati to? Mati. Lah ora telepon belas lho. Lah iya. Panjenengane wis piniji dening Gusti, kewan wonten ngayunane Ilahi, muga-muga husnul khotimah. Lah nggih, wong Golek pelawak kados Pake Mas TB angel, piyaine semu tenan kan. leres. Nggih. Mula kados panjenengan iki napa kok Mas Yoyo, Mas Kangko kok sukses, Mas Kalingga kok ketrima uripe. Mergo dharma bekti kalih tiyang sepuh niku tasih dipun ginakaken. Nggih. Ngendikanipun para kiai nuwun sewu. Yen uripmu pengin mulya, luwih dhisik mulyakno wong tuamu. Yen kowe mulyake wong tuamu, otomatis kalian Gusti Allah bakal ditata dimulyake uripmu. Amin. Niku lek sik urip wong tuane, nek mati. Lah nek mati ya dipun sekar nggih. Disekar, dongake. Dongake. Nuwun sewu Mas, jenengan sing ngukir jiwa ragane jenengan lak bapake. Nggih. Nggih. Niku tiyang menawi seda niku sangune mung telu, siji amal jariah, angka kalih ilmu yang bermanfaat, tiga dongane anak-lalang sing soleh. Mula mang dongake sowan ning makam ngoten niku, dongake Pake men padang dalane. Mumpun nek sowan teng makam nggih pun sering. Alah, sering apa wong dongane nyekar nggone Mbah Sandirone kleru lho niki. Kok iso kleru? Nyuwun sewu lho Mbak anu Mas Petruk. Nggih. Mbah Sandirone iki kuburane rak mriki. Nggih. Lho sing disekar kok kene. Monggo kene iki kuburane Siti. Kuburane Pakku ndi? Kene. Sing tak sekar. Lah kok kiwa kene? Kuburane sapa? Kuburane Siti. Nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Anane jam 4 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning Siti. Kowe paham ora ora ngerti jadwale lho. Lah Siti iki apane Pakmu? Gendakane to. Kadungane Sakinah Mawaddah Warahmah napa krentu kula. Ya ora nek critane kuwi jenenge jenazah kok gendaan mboten enten. Lah jere dongane anak soleh. Nggih. Maksude dongane anak soleh iki nggunakne donga pas nyekar iki goleka dina sing apik, dina sing becik, ngibadahe sing dilipat gandakan karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina apa? Malam Jumat. Kliwon. Gitu. Nggih, leres. Kok kudu malam Jumat ki napa ya, Mas? Loh, nuwun sewu. Malam Jumat niku Jumat kuwi hari yang istimewa. Adate nuwun sewu, tiyang bebojoan kumpul kali bojo, malam Jumat kok dadi anak. Insyaallah anake soleh utawa soleka. Amin. Oh dadi nyekar sing apik niku malam Jumat. Jumat. Niku malah sing ora entuk dilarang kalih alim ulama para kiai nyekar malam Jumat kuwi. Wis santri kucluk kowe. Entuk. Kowe tak ilmu anyar. Pak Bu nyekar malam Jumat niku tidak boleh. Entuk ya Mas. Mergo ana jarane puji-pujian saben malam Jumat
ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati mulih ning omah. Lah nyapa kowe yayakan ning kuburan? Arep gendak Siti. Saingan karo pakku ya. Jadi ra itu ya. Ora Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu malam Jumat iki mulih. Lah kok kowe ning kuburan simpangan ora petuk goblok. Oh, malam Minggu Mas Yoyo sing apik iki. Nggih. Ini malah kayak wong edan. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Kuburan sepi, wong mati podo rekreasi. Ora percaya dadi juru kunci lho. Lho, ngono kuwi jenenge kowe iki anak-anak kucruk. Mula ya bener niki Mas Nggih, Yoyo. pripun? Kula niki dadi kancane TB niku isin. Duwe anak iki mbok disekolahke pinter kaya Mbak Birgita ngene iki, SSN. Badhe kuliah teng pundi ra, Mas? Teng UGM GM. Wah, Gajah Mada. podo karo bojoku ya. Lho, lah bojomu. Garwamu ya teng Yogyakarta mriko UGM. Teng UGM niku 3 tahun. Yen 3 tahun wis 6 semester meh lulus kuwi. Nggih, teng UGM 3 tahun terus teng Unmer Malang Nggih. 4 tahun. Oh, transfer mriko. Nggih, Ganti terus studi wingi mriko. teng UGD 3 dinten, Mas. Sik to, UGD iki apa? Universitas Gangguan Dana nih lho, Mas. Jadi medhot mergo ora duwe duit. Iya. Tapi kudune piye nyonto karo mbak-mbak Waranggono iki. Ngapa? Anak iki disekolahke sing pinter, wong tua iki lamun anake pinter iku duwe kebanggaan sendiri. Anak SMP kelas 3 kok wis meteng iki lho. Pak tawapuk lho iki nyek karo aku. Anak SMP kelas 3 meteng. Wis nglairke goblok. Malah wis kliwat. Malah wis lair lah. Nun sewu ndongake bapak ingkang sampun sedo, ibu ingkang sampun sedo lah cara Jawa mawon saged. Wong Gusti Allah iki Maha pirsa. Nggih. Nun sewu kula sowan bapak ibu, kula nyuwun dumateng Gusti Allah, mugi-mugi ingkang sumare bapak ibu wonten ing makam mriki dipun paringi padang dalan jembar kubur. Wis jos iso ngono kuwi. Ora apa-apa kuwi. Lho kok guyu lho. Mulai ngomong jenengan iki dalang lho. Lah iya. Dalang niku modal piwulang ndongakne wong mati kok ora iso niku. Lho, mbah-mbah mbiyen yang ngono kuwi padang dalane jembar kubure. Niku donga sing menyengsarakan mayit. Kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure Bener, mayite kuwi. cilaka lho. Sing bener iku muga-muga peteng dalane ciut kubure. Mayite slamet. Kok iso selamat? Jenengan ndongakne napa padang dalane? Nggih. Mayit bar dikubur plek jarak 3 langkah tak jiak ngalih. Nggih. Malaikat teko. Teko. Langsung ditakoni, "Man robuka?" Sapa pangeranmu? Ora sing jawab, takoni gepok bocor. Deyar. Mayit mati. Malaikat ngertine ana mayit anyar, takoni. Heeh. Tapi nek peteng dalane benten. Piye? Peteng dalane mayit dikubur plek, mergo peteng malaikat ngawasi. Wah, ora ana mayit anyar iki. Akhire malaikat dolan ning dung banteng. Jabut sing ning kono. Wong e jenenge Jembar kubure. Cek iki malah cilaka. Lho kok iso cilaka? Jembar kubure pelek takoni rasa jawab mergo kuburane jembar Apa? ngangkat godho diunyir-unyir. Wung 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 tapul mayit deyes mayit mati. Lek ciut kubure. Lah ciut kubure malaikat nesu arep ngangkat godho mergo ciut nyantol, Pak. Akhirnya mayitnya digidik besok sinau neh. Ngaten niku. Sik slamet. Kowe pangkatmu apa kok iso ngerti kaya ngono kuwi lho? Lho, ngisore malaikat dhuwure mudin ta aku. Dadi apa kowe iki? Anu PLT. Kok PLT wong nek iso ki rukun ana tembung. Kale anu Mas game melampah di selingi nembang nggih. Niki genduk sik nduk aja mangan sik. Hop dikuak sik. Ndelepen sik. Wah iki. Oh. Iki ken mau rong nyinden mungan mengen ae. Wis jane sinden apa bakul jane iku. Ayo. Lah, kok Tas iso- usine jajan kabeh. Lah yemi ya ket sore. Ayo. Pancen malah iki kudu butuh maem gawe. Sendro Mas, sendro Mas Jan. Wah, madang karai Iki anggota pengrawit lho. Kok ngolah ngaleh Mas aku nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Asline SGI. Apa kuwi? Sekar Gadung Indonesia. Repot. Sendronipun Mas. Nggih. Rame-rame mlebu pasar. Wis elek ngawur iki. Banarto niku lho, Mas. Hah? Banarto niku lho. Lho mbok takon sinden pirang-pirang do apik-apik. Sing paham iki lho. Pripun? Panas-panas mlaku, orang gawa payung, srandale diseret, lamaane mlentung, Surabaya Enak. geger, ngomong sining Madiun,
Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Panas mlaku ora gawa payung, sandale disereng ramahane bentuk. Surabaya geger mung sireng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Niku ponakan kula Mas TB, Mas Lendro. Nggih. Genduk ni Mas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung, mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Pancen iki Piyai Jawa Timur iki ra kena diomong pokoke Mas. Tenan-tenan. Mau Silvi Kumalasari kondang ya ayu. Nek Mbak Birgita saking pundi wau? Kediri. Peyuh cindene Mas Yoyo iki jan nyacat kualat maido plonga-plongo tenan to. Wah, Nyepelek kekere. Pautihe kaya ngene iki danya ngombe kopi mek glaler wis tembus gitu. Cah. Anu Karo bojomu cara kon ijolan piye, Be? Alah iki tukar tambah tombok vario siji wani aku nek iki. Wong motor Supra era lunas-lunas kok. Bila cek dalu Mbak Wina. Nggih, selamat pagi. Ya selamat pagi nggih. Iya, Tasih selamat mahasiswa nggih. Masih Semester berapa, Mbak? Semester. Ya semester. semester. Kowe mari latmu ngepang kok ya, Be. Semester berapa? Oh, semester. Semesternya semester 5. Wah, semester 5 iki kurang sithik bar iki S1 ya. Amin, maksudipun. SSN apa? Kuliah apa, Nduk? SPD. SPD. Insyaallah, pangestunipun. Aja sekolah anu lho pedodel lho. Bukan. Ojo padha karo bojoku SPDMM lho ya. Nggih. Apik. Lah niki kajenge nembang ugi karyanipun Mbah Supron Suwanda. Nah. Sisik jaman 2. Oh, bukan. Meruh kowe mesti. Kowe iki modelmu kemeroh kowe. Hasbunallah wa ni'mal Oh, bukan. Ayo, kono. Sri kuwek. Hah? Sri uning. Oh, dudu wis lawas kuwi. Oh, Niku apa? memanik Memane dudu Mbah Supron ngawur kuwi Pak Sun Gondrong ngawur. tanggane kowe kaya ora entuk. Oh, beda ngawur. Napa Mas lagune Sakitnya tuh di sini. Nah, nggih. Mbah Sukron iso nyiptakan lagu ngaten iki to Mas? Iso apa iso. Gala-gala iso kok. Ah, nggih. Kula sing gumun ngantos sakniki niku dereng ketemu jawabane. Napa? Apa, Mas? Niki nek ngene ketoprak lakon Ronggolawe Sri Uning niku. Niku kan sing bener niku Sira Lawe napa Singa Lawe. Nah, kula nyuwun prisa kalian ahli ketoprak, Abah Girun dan kawan-kawan ingkang leres menika Sira Lawe. Perkawis niki ketoprak Rembang kali ketoprak Pati geger Mas. Lah ngopo? Rebutan bener Sira Lawe nganti dipisah Sunan Kudus. Sarungno nggih. Kuwi lakone beda kuwi. Kenapa, Pak? Oh, beda kuwi lak sing arya penangsang kae. Oh ya wis ra sida nek ngono. Sesuk iki kok ngomong lagune napa Cahayu tembangipun? Itu tadi sakitnya tuh di Wonten sini. bawanipun, Mas. Oh, mesti. Ada. Tur ini bahasa Indonesia semua. Pamrih napa? Men penonton era sekarang para generasi muda Nadianto ono sing wah ndelok wayange ora ngerti bahasane. Lah, ini sebagai jembatan menggunakan bahasa Indonesia. Betul apa meneh awakmu iku calon SPD Nggih. paling gak menguasai bahasa nasional, bahasa Jawa nek iso bahasa Inggris. Internasional kowe. Nah, latihan sithik-sithik maju nek najan mung iso angka hitung-hitungan. Hitung-hitungan. 1 2 3 4 5 6 shot dot dot. Bukan. Bahasa Itu Arab, bahasa kan, ya? Arab itu. Basa Arab. Rungokno sik to. Ayo, iki. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok Eh. indo. Iki Sik to. Barsikmu sing kleru barsikmu kuwi lho. siksok ngono iki. Niki wong Inggris lagi ikrok loro, Pak. Oh ngaji. Monggo Cahayu. Nduk, Winong, dawane. Ya, nggih tombo ndingi. Ayo. Sakitnya tuh di sini. Iki kaya
lagune cita-cita ta, Pak? Mboten. Senes ndang ngawur. Yo kata-katane sama. Cita-cita. Karo diekspresi kok sakitnya Tudi sing loro sebagian di ben penontonnya pirsa. Oh Lah iya, ekspresi gitu ini. ya. Gimana? Tolong aku dicontohin. sakitnya Tudi karo di sini jadi loworo tenan kaya diuyek-uyek loworo lho. Sing tunarungu iki ya pirsa, Heeh, ya jadi paham. Bahasa isyarat juga digunakan. Oh ya. Nah, Kakanda Sri Basudewa. oh Sri Kanda Basudewa. Nggih, Ratu Basudewa Mandura. niku- Oh Ratu Mandura nggih. Bapake Baladewa Kresna karo Bratajaya. Oh iya ya nek Basudewa niku Ratu Mandura. Leres. Nggih. Nek cilikane Kresna Jarwa. Narayana. Kok jarwo sih? Jenengan niku wangsa catatan king pundi to? Lho, ora mung buku, dawuhe para sesepuh biyen iki nom-nomane si Kresna kuwi Narayana. Aku kuwi dalang kok debat iki karemu piye? Jarwa, Mas. Narayana kuwi iso jarwa dasarmu apa? Jarwa muda-muda ning Sang Prabu Kresna. Ora nek Narayana mboten enten. Loh enggak, itu tuh wangsalan. Nah, Jawabannya tuh setelah itu. Nah, ini loh asli bahasa Indonesia, Be. Oh iya. Itu tuh wangsalan itu teka-teki. Nah, Jadi boleh. jawabannya tuh setelah itu. Ini gundul cengoh, enggak paham. Oh enggak apa. Iya. Aku mari sinau kurang jeru aku. Ah iya, aja jeru-jeru ndak klelep. Ayo. Renang lu piye kok ya? Simpan gambar tak senonoh. Apa, Nduk? Simpan gambar tak senonoh. Simpan gambar tak senonoh. Jawane Iya. apa Be jawane? Nyimpen gambar Tak senonoh. Sing ora sopan. Lah, termasuk micet niku ra entuk. malah mbok jelas nih. Terus Itu gambar teman Mira. Semua apa maksudnya? Apa Nduk cakepane? Itu gambar teman Mira. Oh. Apa maksudnya? Gambar temanku. Maksudnya Koncone. apa gitu loh. Dadi kanca mangan kanca ceritane. Iya, seperti itu loh. Ora entuk kaya ngono wong iki nyonto aku. Lah kowe Lah, Aku piye? mergawe ku jujur ora tau kok seneng sing jeneng karo sinden iku ngono. Masa sih? munafik kowe. Kayak kepepet Pak kayak. Kayak silap aku. Yo, masuk, siap. Tak lama semua tahu Ut. Peraharan negeri Madura.
Jilat api karena kini muncul sagopi jilat teman Amira sungguh berani berulah Sagati berani Sri Basudewa sudahkah sedia sadar kembali Oh. Edian gambare sapa? Wah, bawa Indonesia, syair lagu juga Indonesia. Leres. Wah, luar biasa. Nggih. Pancene karyane Mbah iki ora anu Mas, ora kena dipaidu. Tenan. Nggih. Mendunia pokoknya. Nggih, tur katahe mboten karuan lek gelem dudahe iki. Iki lagi nembe pireng sepisan niki kula lagu sakitnya tuh di sini. Nembe midhangan Nggih. iki. Wah, nggih. Kula kinten ninggal lagune. Lah, Mbak Lucy, monggo jumeneng Mbak Lucy. Nggih. Kyai Ponorogo ning tanggapane iki nganti tekan Blitar, tekan Kediri, Nganjuk, Tulungagung, Malang, wah larisi ra umum. Oh, aduh tanggapane ini. Nggih. Beraken Mbah. Nginjing. Nggih, sugeng enjing Mbak Lucy. Ah. Mau kula rasani kalih Mbok Edok. Napa? Jadi sepanjang sejarah saya menjadi seniman dan sinden, Nggih. terutama sinden. Pagelaran wayang sik tua sik kata penonton di sini yang paling sukses jenengan. Nggih. Mboten perkara kula sing apik ning pancen penonton wayang Iya. di Sumoroto memang luar biasa. Tepuk tangan buat penonton Alhamdulillah. Sumoroto. Tapi sepanjang saya ikut baru kali ini masih anteng goro-goro dan masih banyak. Nggih, leres. Kula niku janjane pun suwe diskusi kalian kanca-kanca. Ngopo ya saiki rata-rata bar limbukan kok sing mirsani do kondur niku kula rembukan kali kanca-kanca golek strategi pripun carane awet. Pengen awet, angger jam 1 bar awet sing nonton. Wis pecah ya ora. Kuwi cocok jane niku. Dagelan munggah 15 menit aman gitu malah. Ning saestu Mbak Lucy leres bilih. Yayi Ponorogo mliginipun ing Sumoroto kauman mriki walah luar biasa anggenipun tresna kalian budaya. Dasaripun menika malam Minggu nggih malam libur. Ha benjing insyaallah nggih kathah ingkang sami mboten nyambut damel mila nggih ngapa to timbangane turu sore jare wong Jawa gaman sing ampun niku siji sabar loro melek karo tirakat kalih nyuwun kalian Gusti Allah mugi-mugi sedaya para pamirsa dipun paringi sehat walafiat murah rezeki lan panjang umur. Amin. Tur niki momene pas lho Mas. Pas pripun? Mangke para pamirsa niki habis menyaksikan pagelaran wayang ates tancep kayon dilanjut nonton bareng pertandingan sepak bola Indonesia lawan Irak. Oh, ngaten. Iras pantes melekan niki. Omahe jek jam 3. Mesti sewane TV semono gedine lho Bengko. TV apa apotek kaya TV. Iki lho wo. Videotron. Videotron. Kowe mau ngrasani apa cakuk ndruwo? Cakro Lah cakuk ndruwo ki omahku kono lho. Iya gitu Pak mlebu ngene. Makane saiki ayem ora nek ndruwone. Lah ngopo? Ora nek ndruwone, Kok sakit? ndruwone wis ngalih. Oh ya iki apa? Durune dalem dadi sinden. Lucy Brahman iku asli daleme nggih cakuk ndruwo mriki. Oh, Dadi ngaten. makane kula apal. Jan Alah. penonton terbanyak malam Tenan. ini dipecahkan oleh Mas Cahyo Kuntaji. Matur nuwun Mbak Lucy. Dalang kondang, sik mudang ganteng. Betul. Ini kudu mbok contoh. Contoh apane lho? Lho, Sing jelas to. lho, kepinterane. Oh, kepintaran. Kegiatan lo Kecerdasane. SDM dosen le dosen. Lah iya. Sekolah SMP maling. Pendidikan itu penting. Iki to Mas. Se. Dadi sampean iki padha wae kaya aku karo Mas Yoyo iki kaya beda kualitas. Lah ya bumi langit to le. Nyuwun sewu, tak taklet Mas iki jujur mawon nggih. Nggih. Nek pancen aku beda kualitas karo Mas Yoyo. Jenengan nek bar tangi turu sing sampean pertama golek niku napa? HP no. Nah, Golek kabar. Apa nek sapa ngerti nek telepon penting. ki namanya beda kualitas. Durung mesti dagelan niku pemikirannya kalah dengan dalang. Kok iso? Pancen saiki modele ngoten niku to Mbak Lucy. Sing digoleki HP ndelok berita, Ah. ndelok Pertama kabar, tangi turu sing ndak goleki HP. jenengan
HP. Oh, nek kanten beda kali kula. Lah kowe apa? Kula anak kula sing ragil sing paling cilik dhewe. Wah, tresno banget karo anake sampean. Mboten soalnya nek isu niku HP kula digedulanan anak kula. Dadi Ya padha endeng. beda. Iki HP aku anak kok beda. Lah iya kok goleki lah HP-ne mergo digawa anakmu. Nggih, tapi jenengan sing digoleki HP. aku anak. Beda. Lah ketemu anak Jaluk HP kula sing digedulanan anak. Padha kuwi. Wong saiki didelok kasat mata wis jelas lho. Aurane iki piyayine kono putih, ngemu cahya pior-pior. Asmane Cahya Kuntadi. Cahya Kuntadi jreng-jreng. Lah awakmu diwedhaki kok kono mbulak. Ora malah ganteng malah blawuk. Marai aku Blawuk. Sik to blawuk apa to, Mak? blawuk. Kakak omongane sesuai pas. Blawus. lah bali gendruwo ya omongane ya ngono kuwi. Kosong blawuk, blane rapopo. Asunyen sewu wedhus niku lek dawuk niku rupane plonteng ngoten lho Mas maksud kula. Iya. Niku blawuk basane iki. Kok nesu, dadulane ra nesu. Ya, Ora nesu. kata-katamu blane rapopo. Wuke wi lho. Keserimpet ki ya entuk wong saka mangsane makmu ki ya kececer barang. Nek ya tapi ya Saya ngeten Mas Andi, Mas saya juga mau derek promosi. Jadi di wilayah pasar niki sing ngersakne kuliner bagi warga masyarakat luar kota sing pengen berkunjung di Ponorogo, pokoknya gudangnya panganan enak itu di sini. Nggih. Tapi mengkelek jam 11 pun habis semua. 10 pagi. Malam maksudnya Oh. maghrib itu pun buka. Buka. Jam 10 udah habis. Wah, ludes Bukain cepet banget lho. maghrib. Niki Apa, panganan Mbak? enak sedaya. Naman apa? Sembarang. wis nate jajan teng mriki. Ya piye omahku kene lho. Gule satene Pak Seno Yo sing piye? sing di daleme. Ki an sotone Mbah Kacung bareng lho terkenal nang pasar kono ki. Kata-katamu mau blawuk saya kacuk. Asmane nyuwun sewu yang Sumoroto tidak asing, namanya Pak Kacuk itu sajian soto terkenal di dalam pasar mriki. Sampeyan wis tau ngicipi Pak Kacuk. Heh, dikompleti sotone Pak Kacuk. Saking cepete. Ngen ku ya enek bagus sego pecel jenenge Pak Kacuk ngono kuwi. Pak Kacuk. Ayo mangan sego pecele Pak Kacuk ngono aja kok nyicipi Pak Kacuk ya aja. Oke. Maksudnya sontone Pak Kacuk. Ras jenenge ngono. Bocah lainnya blawuk ya ngono ya. Pak Seno dan kawan Pak iki apa iki golek iki? Kuliner. Apa bebeke Mbak Joko legend sekali niku wis kathah pokoke ora Nggih. kena tak sebut. Kula nggih duwe dulur Mbak Nggih, Lucy. sinten? Pernahe kakange Bu Kesi. Wonten? Yen jenengan pirsa nika lho sing sate ayam Haji Sobikun. Oh, Sampun alah. sida. Lah, kakange Bu Kesi niku dipek dados putra mantu namine Haji Suroto. Niku kakange Bu Kesi. Lah Pak Suroto tasik no. Oh, jenengan derek Pak. Mas Suroto. Nggih. Layak ngoten. ganteng. Pak Suroto niku putih kok. Kowe dulure sapa kowe? Dulure sapa? Iki lho dulure Hengki. Hengki lho ganteng ya. Nggih, cakrak kaya wong barat. Pelawak Hengki dipacaki wedok ayune ra ilok-ilok, dipacaki lanang gantenge kaya foto model kita. Leres. Wis ora usah ngrebut perkara adikku. Aku nek karo cah kuwi rondok satru aku. Karo dulure mbok sing rukun iki kok malah ra rukun. Mas Hengki sing derek tak percil ke to? Wah, Nggih. gantenge pol. Lah kaya wong luar lho, bangir. Kula niku sosok Mary lho, Mas. Sebab e? Pirsane jenengan kali Mas Kangko, Mas Kalinggo sok rukun. Nah, wajahnya sama. Kula kali adik kula ora iso rukun, Mas. Lah, Masalahe apa? Rebutan gelungan. Warisane almarhum bapak iki lho. Lah wong gelungan kok ngantek gelut. Mbok yasa dhewe, tuku dhewe lak ya eneng to. Mboten perkawis tukune ning niku kan wonten sampun dipikantuk Japa mantra bapak, sapa sing gawe kuwi mesti laris. Oh, ana karomahe kuwi. Lah, wonten karo main niku royokan kalih adik kula, ibu sing mboten tega, akhire kula ngalah gelungan dipengki ngantos sakniki dadi wedok. Dameng ngrem-ngrem ati kula diparingi bumi kamardikan awujud alas terik, cikal bakal mojo. Kuwi malah babat Mojopati tekan toprak Sing barang. omonganmu gladrah iki. Maksudnya- Nembang napa Mbak Lucy, monggo Mbak? Nggih, monggo. Nggih. Sak kersa mriki piyai mriki mawon. Nggih. Bawa Mbak aku suwe ora ngrasakno. Langgam campur sari napa Mbah Nyuwangenan, Pak, Bu? Banyuwangen, nggih, Banyuwangen ingkang dereng medal ket sore. Ah, tur Nggih. mriki senengane sing gumek-gumek. Iya, nggih. Napa Mbak? Anu mawon, napa? Gerajakan Gelang napa alit, gelang napa alit? gerajakan manut. Wis manut. Gelang alit, gelang alit. Nggih. Nggih, nggih. Langsung Bawani lho, Mbak. Bawani. Sing ketok Banyuwangine. Iya, iya, dijengleng to ya. Oh, iya, iya. Penak men iki lho. Wong karo gleder-deran kok langsung ayo. Nyeser ayo iki. Membiat malu
ajari ngene iki. Kok nek meteng luwe mangan baksone Bugiman. Bayangin lho, aku ngerti lek unek-uneke dhek iki ra ikhlas lek karo aku kan wis kaya mukok-mukok. Aku yo kudu mutah karo dhek. Dadi lek dhek iki karo aku wis ora selera yo milih iki lho Cahyo ayo sindane Pak Cahyo ku tadi ki sik nom. Kadang-kadang kancane nduk nyun sewu nggih Pak Cahyo. Dhek pun boten selera karo kula karepe niku nyindene sing menyusu-menyusu lho. Nggih, golek sing luwih enom. Golek sing Ngerti iki lho, ngerti karepku. Unek-unek. Anu ngendika anu nduk kancanono Mbah Mulusi ya. Untumu tepat nih. Mbahmu Dituwekno Mbah iki. Gundo. Dikancane Ilahi Rusi. Ya ditake orang ngono kuwi sama perempuan tuh yang lembut ditanya. Ayo, sayang, Asma. sayang. Oh, siapa sing ki? Oh, Mbak. Oh, anu sapa? Sing ndi? Mbak, Mang pilih dhewe bebas. Nggih. Suwarane gendeng belambiangan. Lek ora suarane gede pambiangan dek. Kompak kok. Oh. Enak ya. TP, yo. Jiro lu. Ya. Jadi duritek ki urung tentu penak. Lah kowe iku dijegleng botol Yakult iki seneng to. Lho ora apa-apa sing penting penak. Iye. Betul. Ayo kowe nang. Oh arep nek jenglenge. Suarane Suarane gendeng, banyu lagi dong. Ya. gendeng belambiangan. Loh, langsung ngeper dhewe pokokku. Mas, kaya iki lho Mas. Beker gimana kata-kataku jadi tak lho Mas. Loh, Ate kaya remong kuwi. Banyuwangi kowe iki lho. Kurang ngetan yo. Iya iki atus Sidoarjo, Pak. Ah iya. Tidak ora Mojokerto iki. Iki kok Tung jreng lho. Tak tung tung tak nung tak nung. Nuswan kalau dok, jangan. Piye? Ngapa nesu iki? Mas, jrenge ra gawe cingur. Kebo sapi sing digugu apane? Keluwe, Nek menungso sing digugu entute. Omongane. Nesuwe bebas. Mas niku gamelan iki lho, iki gamelan to iki. Iki tak tabuhe kok aja kok ning angkat, diangkat aja kok. Oh ya. Mula sing cetha sing jelas. Ayo. Ya coba langsung coba ayo. Ram gaib gendeng lambiangan, Duk. Ya. Piye wis diangkat lho? Kurang piye neh? Wis ora kok terus tabuhe diangkat kene ora kira gamelan to. Wis tuldane tak tuntung. Rong. Angel ra umum. Oh iya. Tau delok TikTok ora. Tuldane tak. Reng. Banyolane kuwi to, Pak. Tak kira diangkat lah tutukno kancamu, tak kira kuwi. Boten. Jenenge dhewe. Ya kowe sik ora nganggo rong-rong. Lah, tak aku sing ngendaki ben Mas Dindu. Leo gunung wetan segara ning kiye yo. Ya sing iki. Jodone dhewe-dhewe. Iki wis kotot lho. Mosok kotote muni. Gaduhe dhewe. Zek. Matane pece le.
Lho pancen kanca-kanca jane ngerti. Iya lah serut. Pancen ngerti sakne ya. Mas. Ngerti bender kok pancen. Alah ngerti apa padune kebijuk. Ngendani kayak Mas Timbul. Oh iya iya. Mas Timbul. Dangdut. Dudu watu yen cilik arane pasir. Watu kandang keri ana ing pinggir. Lagi ketemu aku wis rasa naksir. Kelimpungan kaya kelangan mikir. Cocok Mas, gue tak sampe salam ning Mas Dwi ya. Kondang Mas Dwi tadi Mas. Pengibot. Yo kenal itu iki. Tapi wong lor yo ngerti. Coba lu sih. Sing iku enggak piye? Rang-rang pra. Lo grang-grang sik. Lar lan kita ala sangka hang kalimat limyat Lewat ye. Oh ye. biasanya ping telu kak Ping bolak-balik ya Mbah, ya iki lho Mbah. Alah, kowe ben dikendangi aku baroku Mas Timbul. Areng-areng bakar gedang nganggo geni. Awak kering mikir angsuran BRI. Gendang rojo sak kundun dipangan codot. Timbang urang alung. Cocok Mas. Tapi jek penak jaipong lho, Be. Alah, lah jaipong ngopo matane PC ra ngerti kowe. Lambene ora. kayak itu lo sarjana seni pak dosen Lho sarjana seni kok sombong eskar. lo sarjana karawitan Sarjana karaoke. SN. kudune jenengan iki menghargai sesama seniman sing sopan lek matur Nggih. yaitu sarjana dan pak dosen. Lah, leh ngomong Mohon iki pangapunten mohon izin Bapak dosen. Kula nyuwun dikendangi ingkang sae sanget. Ndang ngomong. Ayo Lah lah. Tak beda. paling iki ra iso muni neh. Muni Ora, muni. tak beda. Ngapunten. Omongan kasar kok. Sapa sing dosen? Kabeh dosen. Kabeh iki dosen. Pangapunten Mas. Sing halus to, sing halus. Pangapunten Mas. Nyuwun pangapunten Mas. Dalu punika kula nyuwun nggih. Dipun kendangi kanthi sae, kanthi mardikaning manah. Jenengan lak saged. Aku bolak-balik umur ketoke meteng aku. Lahirnya begecot lah kowe. Gagel lah kok Coba. becok ya. Ngomong 02 nak yo sepenak to. Lah tren nemen lho iki pak kaya. Ngambung iki. Yo, Mbak. Balam yang Sik. Terok tes kecakapan lho. itu masih cuma geruduk nang madiet kon aku. Tak kira aku susupan dempet cakro ndemu. Ayo. Balam Oh, apa? Kekunci sikilku dhewe. Walah, iso nganti. Yo yo. Lah yo, iso nganti. Anu Mas kekunci sikil, Mas, sorry ya. Kekunci sikil. Oh. Apa kuwi? Wong jenggel kan gayane dhewe-dhewe to, Pak. Lho dadak ngene. Jurus ular. Oh, bango rek Ayo ular digawa bango. Aku rung bar ngomong mbak selani. Lah nek ular iki ngene. Lah ya ular digawa bango, ayo. Kuwi nek suwiwine. Au. Aja Yuk. takon jangan susah kami Au. Dagan kaya wedhus gibas. Sapi mek nguri tok ki lho, blek gitu. Ah iya. Tanah sesi opo? Tanah ya. Kaya palet. Tumelare. Tumelare. Maring.
Barengan Taman Sari Nuswantara. Ta. Iki kok gawe langsung. Taman Sari Ta. Ya, du. Hah? Sampeyan ngrusak nada. Ta. Du. Satu, dua, tiga. Taman Sari Nuswantara. Bawane kok malah ngono. Ate malah kayak ketawangan tuh gitu. Taman Sari Nuswantara. Telan. Mangga masuk gelang alit. Yuk.